bapak teksin pengen karo wong celeng aja semengkung yen wangsul mah bapak teksin yen wangsul kula demen kembang pulit kang najit layang-layang putus benang Mas Bang-Bang Bapak Sakwi akar bin sampean kasep bayang kaya di mata disayang-sayang Mama Sarah akang dulangan kana sindu kembang bolet Mama Wardi kami mitini kedong-dong tersih ambien masa padati Mama Adit, Mimi Adit tang adung sing kalen sari Bapak Jicawing sing kalen sari Mama pike keding Mama Wardi kami mitini sing duwe kios mulia tani deh. Semar Den Citra Paksa Conda Berawak Riungan Ngeroyok Semar Bapak Teksin sampun lamun yen mata lahir deleng Semar mati tapi yen mata batin kang ningali Semar medal sang yang mungede sang yang ismaya inggi sami bapak teksin sampunan lingi yen roncot busana dedege rupane omonge sami kali ingkang Gusti Arjuna mung beda usia mawon Arjuna masinonoman sang yang ismaya wisoli umur aja lok digawe lamun tapi senajan oli umur setibane wong bagus ya bagus mawon sareng APS ASP kang ucil dhewe ASP kang ucil sing prapatan suka mandi aja nali selawas kembang kulit papa teksi uwe campur tambang dawa ditekuk telung mongkase pa bapak teksin arokula aja samangku yen wangsul kula demen Tumindakeng Ismaya ninggalaken panggenan ngamat-amati betara guru ning kedewatan anak putu bubar ketawuran blas ning awang-awang nuju ning kedewatan teksit tekanin mangsa
besuk meriang iman yang sampo boten grana neng sasi sedang ngege kembali lima mereng siti sami citana naurip piwal kula lan sampingan mama dewa naji suradengin sarang mimiryo sekedik sing gajat ayo ki minangkane majikan nom dewek aja lali Maji sanure saking sukawera mamay amel mime amengen mamae cici singde banteng ulung serang mime latiba perte casli aja ngali selawase aja ngali sarang kang naji Prabu Salya Dewa Kondur datang kepala ganti akang winungus cepat datang negeri Amartapura yaning negeri Indraprasta linggeng Prabu Anom Cungkring keiring dening satria nunggul pawenang Bima Werkudara Bratasena Jayasena inggih sami. Dateng Palonggah Panengeng Pandhawa Dipati Arjuna Permadi ya sami. Satria kembar Raden Pinten Tansen Nakula lan Sadewa. Benteng-benteng Amarta Kumbul Gatotkaca Antarja Jaka Entawan Pamriyosen Prabu Anom Cungkring alus tutur basa rumangsa sampun dados pemimpin ngandika ucapan yang hati-hati benteng-benteng Amarta rawuh ning swaning Prabu Anom tak undang durung mangsae tak kumpulaken durung waktune duduk anggoleng Prabu Anom arep angganjar atanapi ngaleler ngupai bedama kang abyor pamore sabuk cindya kang dawa ubedek duduk-dudukuan tugase wong dadi benteng palang pintu negara sebab tembangane gak anak singarane pemuda harapan bangsa dadi yen wong tua-tuane pada pensiun arep sapa pengisi bumi Ngamarta sing lestariaken yen dudu nonoman-nonoman mau gemet pisan atine aspek kang ucin
pinangkane sing duwe prapatan Sukamandi kang ujel ngaturaken matur kang asu. Selam sule Konjung Semebakti waya panjenengan Gusti Prabu Anom Jumring. Konjung sembah ulun gula Gusti Prabu Anom Jumring. Sembah bakti gula Gusti Prabu Anom Jumring. Hilah bakal sedundang Prabu Anom. Bener jadi wong sing sengit kiyang mahyogi. Wis jadi wali kota, jadi gubernur, wis jadi gubernur, jadi presiden, jareng basane. Yang masyarakat seneng milih, tentu naro kepercayaan. Kien sing darani demokrasi, ora bisa diganggu, ora bisa dipengaruhi. Bagian gencar das ket das tus gak boleh bisa. Leres nganti kali njenengan. Gusti Prabu Punta Dewa lengser ke Prabon wanti-wanti marang Jumring. Kring titip negara uga masyarakat didiken sing bener-bener. Sebab wong dadi pemimpin kok kritik, akeh kritikan. Anak eri ning jero daging kritik anak. Beli seneng kabeh, beli sikap kabeh. Iya bener, Kring. Tapi kita wong dadi raja. Jare kudu duweni watek dahana. Watek candra. Watek buntala. Watek samudra. Wateke wong dadi pemimpin ta, Mas? Iya. Bakal watek dahana, ari dahana ku geni. Iya. Ari geni ku bisa ngancuraken segalane. Wong dadi pemimpin kudu sing wibawa. Bari diajeni ning masyarakate. Ngangung regeni meneng saket sapri bisa ngucap. Kawe mat bisa ning atine. Aspetang ucil sing dia prapatan suka mandi. Kami weding pikiran serang mama wardi kami mitini. Sing gue kios moya tadi kang adu Gusti Ratu Aris Baya ketau tadi siji calukane ngali patok rayi ngali patok sing sindang kasih ngali ning raba gempol jadi suka seneng gue narane panjak edan cangkem. Alhamdulillah sing bengen kang lah ya mudah-mudahan kang. Iya tiba-tiba nurun bae pengendang menyun. Yen watek candra ari candra kuwulan wulan bisa madangi jagat peteng wong dadi pemimpin kira-kira bisa ngupai semangat yang rakyat sing lagi kesusahan. Yen watek samudra samudra iku ambok luas sing laka batese pemimpin kudu duwe keluasan diri. Aja-aja nerima laporan-laporan kudu gelem nanjak gunung turun jurang deleng masyarakat sing lagi kekurangan. Iya, sing sering nyurpe, sing sering nyurpe. Nyurpe ujar banget cerah. Iya benar. Ki Bapak Dewan ki dele-dele maning ngana tuntutan iki. Ya wis pasti barang tentu. Pak Dewan iki gorong-gorong jebubrak. Iya, ning ana. Iki jedalan ya kurang beres. Polane bakal wong kepengin dadi pemimpin, dadi abdi ning negara, dadi bujang rakyat. Nyong dalang beana sudah di bupati. Ah, ah,
Iya benar. Dalang Tegal arane dalang Entu Susmono. Oh. Dadi bupati. Ya, Balareang kanang reya ana cayang. Dalang. Are dalang kajuru istimewa wis enak loro. Iya. Panganing latareng wong belah. Aja pengen dateng kaya kono. Sebab bakal melu-melu politik beli kabar-kabaran kuwi sing dadi korban yang politik. Ya, iya. Bakal dadi wong bodoh, ngaku dadi wong beli ngerti, wis. Ya, kah wong sing giyeng demo beli perangkat-perangkat persoalan beli beres-beres lamun laka santuna nek mangsa giyeng ngewiwet pisani hatine mama dewa naji surat dengin ngewike denik pikiran sarmi merio sekedik sarang ayoki majikan nonde Piki-mimi-piki La SP Kang Ucil single perapatan suka mandi Kang Ucil Mama wargi kami mitini single kios muyatani ajarani selawasku sarang wacan yang mama wili sing bojong sari Mama Jisanuri sing sukawera Bapak Heru, Bapak Bang-Bang, Bos Gold Star Jali Selawase Bapak Teksin, Bapak Teksin, Bapak Teksin Aja Lopdi Gawe Sing terakhir Watok Buntala Ari Buntala ke bumi lemah lemah iku sing duwe murah asih wong dadi pemimpin kudu duweni murah hati ning rakyat cilik gelem bebela sing tanpa pamrih artine gelem belane wong cilik aja anak embel-embele aja sing luwi kegugu lagi minggu-minggu mau hilang minyak balongan ananing Dermayu sing masak BBM ning Dermayu Dermayu kehilangan BBM aneh beli juga nah terutama wong dadi pemimpin kudu bijaksana dikene ki critane Pak Jokowi dadi presiden iki padha karo nek cungkring dadi raja wong sing ngerti ning lakon wayang golek menake Majapahit runtuhe Prabu Minakjingga kenang sapa Sro Raden Damarwulan Damarwulan ngutuk ngembani jaran ngawulan ing pati lo gender dipintas raya anane sayembara singi sapa bisa mati nih Minakjingga diangkat dari raja dari Brawijaya di Majapahit kawin karo Dewi Kencana Wungu jadi antara Ibu Mega karo Jokowi Ibu Mega sing dari Kencana Wungu padahal bakal nyalon presiden ini cukup Ibu Mega orang tapi sing popularitas siapa? Pak Jokowi kun wong ngerti dudu wong pinter bakal wong pinter mau sekali dewek lantaran wong ngerti butuh popularitas nyong sing ngawi jaman bengen nyong sering baca buku ya proklamator langka presiden sing disumbang ning rakyat langka langka sing jaman bengen langka
Mulane estu masyarakat milih, beli salah pilih, beli. Beli salah sing dipilih. Beli milih wong salah. Milih pemimpin sing durung duwe kesalahan. Ngerti? Nggih, kula ngerti. Contoh ya. Singatur ekspor impor daging, mangane mangan daging. Ngerti boleh? Ini. Sing luwi aneh, Al-Qur'an kadi korupsi. Waduh, nemen-temen ya. Padahal pun kuwi pituture Kanjeng Nabi. Lamun wong ngerti. Nggih, leres. Jadi memang partai sih bagus, isi-isinya iku mungkin ning kono. Mulane awas pendawa beli kena goyah, senajan cungkring sing dadi raja. Bener Bima, ya apa jare wong ning ngarepe kok wong ning guri pamanut. Bagian gede kan apa jare wong ning ngarep. Padahal mun dideleng mesti sawang jomplang ora. Cungkring karo Gatot Kaca ki jomplang. Tapi Gatot Kaca nyembah. Ningali isi ya sampean nah ningal mata batin dinggo awas yo. Deleng nikah Mas dodok sirai broncok. Bocah bijak dadi raja. Oke, tamu. Tapi tamu beli maraka kan gawe kesenengan beli. Eyang Drona, kun ku bapak tua ni datang undang Eyang. Bakat Drona itu ibarat tanduran, mah tanduran kemaduan. Nempeling kayu apa kejang jadi bagus ya yang orang kemaduan. Disambut tekan meneh. Nadiri ngaro lagu. Sing Mamat Dakimin. Ketua Partai.